Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa matabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, kita niki dipun paringi panggenan ingkang nami Indonesia. Ora tau njaluk. Dadi mboten nate njaluk utawa nyang-nyangan ning kok mara-mara dadi wong Indonesia. Niku ora kabeh wong. Mboten kabeh menungso niku dibarokahi manggon teng Indonesia ra nganggo ngenyang. Sebab napa? Indonesia niki insyaallah separuh swarga niku ya Indonesia nih. Amin. Adi swarga niku separuhnya ya Indonesia nih. Swarga niku banyune mili. Indonesia niku teng pundi-pundi banyu mili. Indonesia swarga niku woh-wohane kathah. Teng Indonesia tok sing woh-wohan niku kathah. Tekan teng sawah mawon ciplukan kathah. Indonesia nih tanah surga nih ya Indonesia nih. Ning apa ya kabeh kaya Indonesia nggih mboten. Sampeyan kok lahir dadi wong Arab ngoten ya ora pethuk kaya Indonesia. Arab niku tanduran wit ngono angel, anane nameng kurma. Selain kurma, padang pasir, watu tok. Banyu angel. Banyu niku iso perang. Meng perkara royokan sumur tiyang Arab. Banyu angel. Uwit angel, mula ra ono teng Mekah kok bedhug niku ora. Soale uwit paling gede semene. Tabuh bedhug kathah. Arab niku ya sak liya mula panganane nggih mboten macem-macem, nggih namung kurma, roti, terus wedhus. Mboten enten wong Arab mangan luwak ngono mboten enten. Mboten enten. Garangan ngono mboten enten. Napa malih kok entung mboten enten. Walang ya kala-kala ana niku nek enten hama. Niku Arab. Mula tiyang Arab niku karo Gusti Allah digawe wayu ganteng. Soale banyune angel. Dadi kersane nek mboten adus ya mboten tetep ayu. Tetep ganteng. Ane didamel cilik-cilik pesek itu nek mboten adus ya tambah elek. Niku wong Arab. Repot dadi tiyang Arab. Nandur wit niku biayane ratusan juta. Ratusan juta. Panase mboten umum. Nek wong Indonesia nandur wit niku ora niat. Mangan kates dilek isine. Terus tinggal lunga ngising nang sawah 6 wulan wis metu wae. Terus biasanya niku katese luwih enak. Luwih manis wae akeh. Lha sampean ora bayangno kopi luwak. Kopi dipangan luwak niku mawon luwih enak timbang kopi sing lumrah. Sampean ora bayangno nek kopi menungso. Kira-kira ya luwih enak. Bariku mula tiyang Arab niku kehidupannya hari ini sakliyane minyak nggih saking Ka'bah. Niki wong lunga haji nyewa hotel, nyewa napa. Maisahe kathah.
Madinah niku ditopang oleh makam sitok ngono tok. Makame Kanjeng Nabi niku hotel urip, pesawat urip, bakul sego urip niku ya perkara ana makame Kanjeng Nabi. Nek ra ana makame Kanjeng Nabi ngono paling mung angon unta mriko. Arab. Mula wonge ya kaku-kaku, keras-keras. Nggih keras-keras. Wong ora di hiburan. Mula hiburane niku ya namung karo bojone. Mula nek bojo siji mboten cukup, hiburane mek niku tok. Boten mriki hiburane kathah mula bojone mung siji cukup. Bojo cerewet tinggal mancing. Lha iki niku dadi urip niku enak niku teng Indonesia. Dadi adewe ini mboten tau njaluk ning iso dipanggokno ning Indonesia niku. Numpun bejone wong bejo. Mula aja njaluk ganjaran akeh. Wong Arab niku nek salat ganjarane gedhe. Wong wudune angel, banyune ora ana. Mula ganjarane 1000 nek sembayang niku wong golek wudu mawon angel. Lah teng mriki ya ganjarane sithik wong mburi omah ana banyune. Pemene nek diblumbang arek nyemplung. Baru angel, mriko niku sedekah ya ganjarane gedhe wong panganane angel. Mula wong Arab niku nek mangan ngangge driji telu wong sing dipangan kurma. Wong kurma dipangan nganggo dicawuk ya cepet entek. Anu teng mriki wong sego cawuk ra entek-entek. Oh ngene. Lha wong Indonesia nggon paling enak. Eropa ketoke wong niku gedhe-gedhe, ganteng-ganteng rambutnya abang. Ana Tom Cruise, Arnold, Marilyn Monroe. Sapa maneh? Ayu-ayu mriko niku. Wah, ayu-ayu ganteng-ganteng. Sapa sing paling ayu? Ana Brad Pitt, Angelina Jolie. Lah rengke Luna Maya. Mboten Luna Maya niku mriki kok. Kliru kula. Nggih. Kathah niku artis-artis niku. Gede-gede dhuwur-dhuwur niku. Kadang nek dibandingno awak dhewe ngoten ya Allah, ya cilik teman ya. Jejer kali Arnold ngono metekel semene niku. Arnold iki baune, awak dhewe pupu. Lho tapi ngoten uripe nggih mboten enak tiyang Eropa niku. Wong teng Eropa niku 4 bulan kena musim dingin. Musim dingine apa Salatiga ora ana apa-apane. Esok-esok 17 derajat. Yalah niku wong mriko sing ngudut ya. Lah wong mriko suhune niku min 40. Nek wis kadung adem niku min 40 derajat. Nguyuh urung rampung pun mampet pucuke. Lah ngene kita minta kandhani bedane antar banget kono niku nek wis dingin. Pomene kok muni wong Soviet, wong Siberia niku. Nang ndi numpak kirek. Nggih kirike gede-gede numpak kereta tarik kirek 6. Kirike namine Siberian Husky kali Alaskan Malamut. Regane larang niku miliatan. Wong Indonesia ra iso tuku. Kirike mulane cilik. Sekirek Salatiga asu kikek. Ademe mboten umum. Mula wong Eropa niku meksa uripe niku namung 6 bulan. 6 bulan kudu nyambut gawe sing akeh nggo persiapan musim dingin. Nek ampun musim dingin mboten mangan daging, mati. Kedinginan karena kurang kalori. Mulakno susu diawetaken dados keju, susu dibosokaken dados yogurt. Niku wong mriko lek mboten ngoten niku musim dingin mati. Nah wong Salatiga saenake enak sak umur-umur mangan kobis urip. Lha mula sampean kan urung tau rono dadi aja bayangno dadi wong kono. Bayangno dadi wong Indonesia tetep Indonesia, mate urip Indonesia. Iki wis paling nyaman, paling enak. Eropa niku nek musim dingin mboten duwe iwak. Iwake niku garing soalnya kaline dadi es. Mila musim panas ngawetno iwak dados sarden.
dipangan di musim dingin. Nah, mula wong Solo iki aja melu-melu mangan sarden. Sampeyan kurang gawean. Lah bendina golek iwak ning kali ana kok. Nyirok esuk sore isih ana ora kecekel iwak kodhok ya ana. Enake wong Indonesia ora ana. Demula Gusti Allah niku name ngendikake waja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arafu. Kalian harus saling mengerti. Mula begini kita ulangi pengertian antar pengertian, cuman aja dimaknai lita'arafu agar saling mengenal. Nek dimaknani saling mengenal niku mboten pas. Karena apa? Bahasa Al-Qur'an niku tuwa, bahasa Indonesia niku nom. Dadi bahasa Indonesia petuk Quran niku mati. Nggih mati. Lita'arafu agar kalian saling mengenal niku mboten pas. Ta'aruf niku maknane pengertian, basa nom kali basa tuwek. Bahasa Indonesia niku petuk basa Jawa niku mawon mati. Aja meneh petuk Quran. Saniki basa Jawa apa bahasa Indonesia petuk basa Jawa kunduran truk ngono coba. Niku guru bahasa Indonesia sak Solo 3 tak hadiahi 100 juta nek ana sing iso. Kunduran truk niku bahasa Indonesia ini apa? Kebelakangan truk iki ora iso. Truk mundur kena orang. Wis iki ana dhuwit ATM ku gawonen kok. Nek ana sing iso maknani kunduran truk pecirit. Loh, ini bahasa, mulane ngomong bahasa. Pecirit, klusupen. Ayo, medengkreng. Oh ini bisa. Oh bahasa Indonesia. Apa meneh polisi? Polisi itu nek syahadat nganggo bahasa Indonesia musyrik. Ono Pak Wakapolres. Nah, ini kok enten setunggal malih niku. Niku nek maca syahadat kok nganggo bahasa Indonesia musyrik seketika niku. Saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Saya tak takoni jenengan. Saksi niku napa? Apa saksi menurut terminologi dalam bahasa polisi? Ini di belakang. Saksi niku napa? Orang yang melihat, mendengar dan mengalami sendiri itu namanya saksi. Oh, rungokno kabeh. Aja ono sing ngantuk. Saksi adalah orang yang melihat, mendengar dan mengalami sendiri. Orang nganggo wakil. Lah nek saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, sampean krungu dhewe. Melihat sendiri, ya enggak. Lho mula nek bahasa Indonesia pedho bahasa Arab, semaput. Makalah tuwa soalnya. Mula nek bahasa Indonesia niku nom, mula nek bahasa Quran pedhok basa Jawa niku rada imbang padha tuweke. Asyhadu alla ilaha illallah anak seni ingsun, anak seni i'tiqadun bil qalb. Allah ilaha yen ora ana pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku maujud illallah angin Gusti Allah. Beres. Mula nek ngomong kok bahasa Indonesia maput sampean. Mula kathah niku wong nafsiri Quran nganggo bahasa Indonesia bleset langsung. Mula goleki tahlil ra petuk malah petuk kirik halal. Ini masalah. Kula aja pisan-pisan. Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut asma Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah, ya saiki ahli bahasa Indonesia kon bedakno pengasih karo penyayang bedane apa? Kiamat kurang rong dina urung iso. Pengasih nek basa Jawa Ar-Rahman kang zat kang welas asing dalam dunya lan akhirat, Ar-Rahim kang welas asing dalam akhirat blok kok ora rampung. Mulane lho sebab napa Jawa niku tuwek. Wong Inggris muni Rus ngono. Muni rice. Wong Arab muni Rus. Wong Jawa ya delok sik Rus rice iki. Nek cilik wine. Gede titik pari. Wis panen gabah, wite damen. Kulite sing pecah dedak, kaktul. Nek wis dipecah beras,
cuwil-cuwil menir. Nggih, buntel godhong lontong. Buntel janur kupat, lonjong titik lebat. Diublek-ublek bubur. Ora dibuntel sego. Gondol cecek siji upo. Silite gosong intip. Ora kepangan garing aking utawa karak. Wong Arab rus, wong Inggris rice. Enteng rice, rus ngono daneng wong Jawa ya bulet sampean. Lho Arab iki sakata tiba. Wong Jawa ya delok tibane sik. Mengarep kok lambene lemah tok nyosop. Ngono juga. Buri geblak. Serut ndelosor. Glundung-glundung koprol. Rene glempang. Hah, lagi tiba. Inggris sleep. Arab naum. Wong Jawa Pak Wali Kota ya nendra. Para kiai nendra, ngandhape sare. Ngisore meneh tilem, pangkat ngisore tilem. Ana kekasih kita, bubuk. Lha nek mulono bubuk yang lha niku bahasa gitu, bubuk yang wong biasa ya turu copet micek. Loh, niki dinamika memahami sebuah bangsa. Mula kudu pengertian. Allah li ta'arafu agar pengertian. Balik-balik wong Eropa. Lu gede dhuwur, tapi selama 4 bulan ora disrengenge kono niku. Srengenge ilang, kena musim dingin. Wah, demi ora umum. Mula karo Allah ya digawe gede. Soalnya digawe cilik ini gathuken mati. Gede. Wae gede ben matu ra mati. Lah musim dingin niku mboten enggak ada srengenge. Wong Eropa kehilangan sinar ultraviolet. Karena ultravioletnya hilang, maka pigmen kulit hilang. Berubah bintik-bintik kaya kulit tekek. Makanya kalau musim dingin mereka berlari ke Indonesia untuk apa? Dede. Di pantai-pantai sempakan tok, utangan tok, kadang es toples plus ora ono apa-apane bal aja. Nggih, niku mboten porno, niku dede. Sampai anake sing ngeres. Mula Pak Wali harus punya pengertian. Karena mereka kesini berjemur, maka jangan dibikinkan perda. Turis masuk ke Indonesia harus pakai jilbab. Jangan engko pindah ning Thailand. Silakan di pantai-pantai Indonesia. Nek sampean kuat ya moro, dene ra kuat ya ngado. Ngono. Kasih kesempatan mereka menikmati matahari Indonesia yang tidak pernah ingkar janji, pagi terbit sore terbenam. Kasihan kono pengen rene ndelok srengenge. Tadi mereka lihat matahari niku bayar pesawat, nyewa hotel. Kepengin terus srengenge. Nang sampean ora tau bersyukur. Jam 11 awan buka jendela weruh srengenge malah lek lunga ning sawah raine ditutupi wedi srengenge. Sing kono ya kelambenan singlet. Wong Eropa niku nek musim dingin ra duwe godhong. Mula ra ono sayur. Mula wong Korea niku ndamel sayur namine kimchi. Kimchi niku sawi diawetno dipangan sampai 5 tahun. Iku padha karo sapi mangan damen garing niku. Lah nek wong kene sayur bendina ono. Kenapa? Karena kalau musim dingin seluruh daun rontok, kena musim gugur. Sing mboten rontok namung godhong sitok, namine godhong cemara. Ngene iku tok sing mboten rontok. Makanya bulan Desember kanca-kanca Nasrani niku nek hari Natal ngangge godhong cemara. Bukan saking hebatnya daun cemara, ya meng godhong niku tok sing mboten rontok. Mula Natal niku kok seandainya asli Solo Tigo, iso godhong sawo, iso godhong jambu, godhong telo. Mula sampean harus pengertian, ojo nesu.
Makanya ra usah emosi nek ngarepe masjid ditanduri godhong cemara, ra usah, jangan tanam pohon cemara di depan masjid kami. Itu pohon Kristen. Semenjak kapan pohon punya agama? Cah nom-nom kudu ngerti sing kaya ngene dul. Makane perbedaan bangsa Allah namanya ngendikake kalian harus pengerti. Pengertiane ngene iki bangsa dipengertikan. Mula Afrika niku ireng-ireng. Wong Afrika mangan angel. Nandur pari kathah betete timbang pari. Sekali nandur pari diuber betet entek. Nandur telo parani celeng ludes. Akhirnya panganane wong Afrika ya rasa nandur, melayu, kidang, babi, pangan uber berburu dan meramu. Wong Cina apa kok tembem-tembem sipit-sipit nih. Ya soalnya Cina niku nek srengenge apa nek saljune medhun, srengenge metu. Tadi kan silau. Suwe-suwe greyep-greyep. Lah Cina niku nate niku cemburu kali Indonesia. Karena Indonesia niku menjadi produsen kayu olahan terbesar di dunia karena duwe kayu cepat tumbuh jenengane sengon. Sengon niku 5 tahun gedene sak wit klopo. Cina pengen nandur 3 juta hektar supaya nek sak hektar dipanen sak tahun berikutnya sijine ngoten niku. Ternyata napa? Ditandur 5 tahun gedene meng sak bau ngeten iki. Soale anggere rada gedhe kademen kena musim dingin katuken ora sida gedhe. Wong cah kademen. Mula wong Boyolali ini kan ora patek gedhe-gedhe wong awane adem. Mungkin wong pesisir gedhe-gedhe awane panas. Lah kita wong Indonesia, Masya Allah, enak-enak. Mula jangan lupa kita ini orang Indonesia digawe cilik-cilik pesek-pesek lah, tidak ada masalah. Karena kita ditempatkan oleh Allah di buminya yang paling indah namanya Indonesia. Orang Indonesia, wong Eropa randa ijazah, mati ra nyambut gawe. Wong kene randa ijazah, urip angger sregep nyekel setrum neng kali, urip. Iwak urip. Makanya kita harus punya cara pandang Indonesia. Maka cara pandang inilah yang terpenting kita miliki. Kita ini Indonesia, sampean Indonesia itu, dan tidak boleh dilupakan. Makanya wong-wong ini belajar tentang Indonesia harus paham. Makanya bangsa sing paling indah apa sing ra duwe kabeh. Bangsa surga ini apa aja memiliki. Tiang Arab duwe cerita cinta yang sangat mengharu biru berderai air mata, Kais dan Laila. Wong Eropa punya kisah cinta yang menyakitkan namanya Romeo Juliet. Wong Cina duwe cinta yang mati tok jenengane sampai entai. Apa kita nggak punya kisah cinta yang mengharu biru duwe ande-ande lumut? Kita punya ande-ande lumut, Roro Mendut, Prono Citro, Peting Kuning, Peting Abang, Dole si ande-ande lumut, kamu runono putri, kamu gayu-gayu dengar. Iku lagu cinta sini. Lagu cinta kono, oh my love. Kalian duwe kabeh apa sing duwe? Kita punya semua. Malaysia duwe Isabella adalah. Kini duwe lebih baik kau bunuh aku dengan pedang. Lo artinya seluruh bangsa itu sama, punya kedudukan yang sama, kisah cinta juga punya. Tiang Eropa duwe orang kuat jenengane Samson and Delilah. Wong Arab duwe Sam'un al-Ghazi. Apa kene ra duwe Bantung Pondok. Oh, so kuat gawe candi sewengi tok. Mengkalahi karo pitik. Pitik kokok-kokok mlayu padha kurang sitok. Punya. Orang Eropa punya kisah cinta ibu tiri yang sangat kejam, namanya Cinderella.
Kene ora duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe kura-kura ninja, kene duwe kancil nyolong di. Kenapa yang kita gak punya? Jadi bangsamu ini apa-apa duwe. Maka jangan malu menjadi Nah, kita orang Indonesia. Apa duwe? Apa yang tidak ada punya? Ayo. Alat musik duwe. Orang Arab punya alat musik jenenge terbang, terbuat dari kayu dan kulit. Wong Eropa duwe alat musik terbuat dari kayu dan kulit namanya gitar, aitara utawa gitar. Gawe terbang gampang, kayu karek ketok. Kulit wedhus karek motong, pemene riya kurban, ra payu kulit wedhus. Gitar kayu karek ketok, tali karek nyancang niku gitar, gampang. Tulinan gitar paling enteng. Alat musik paling gampang terbang karo gitar. Ini ngono iso. Aku tak gerayangi tok muni. Ndak, amen ra ngandel kok tak praktek men gitar muni aku nyekel. Tapi orang Jawa, orang Indonesia punya alat musik yang melampaui itu semua, namanya gamelan. Terbuat dari logam. Maknanya apa? Hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Mula tadi pede dari wong Indonesia saiki bocah nom-nom ora pede. Dadi wong Indonesia kayak rambut ireng ora pede diabang-abang. Akhirnya dadi LKMD, londo kok meng ndase. LKMD loh untuk mengendasi duwe pitik netes neng kene, mangan jagung kene, kadang mangan taeke wong Solo 3. Begitu gede didik pitik Bangkok. Sing dipangan taek Solo 3 kok gedene pitik Bangkok. Ono jambu diuyui wong Solo 3 gede didik jambu Bangkok. Ono kunci nyengongok kiwa tengene kunci Inggris. Sing asli Solo 3 karek siji gula Jawa. Kita ini dibikin tidak percaya dengan bangsanya. Pertama tidak pede menjadi Indonesia, lama-lama kita tidak pede menjadi orang Indonesia dalam segala hal. Dipimpin presiden ndak pede, pengen khilafah. Duwe merah putih ora pede, pengen gendera tauhid. Ya, dua apa we ora pede. Kita ini mulai nggak pede. Duwe TNI elek, duwe polisi elek, duwe tumpeng elek, duwe ingkung elek, duwe tahlilan elek, duwe yasinan elek, duwe sedekah bumi elek. Oh elek kabeh. Sing apik karek sapa? Karek raimu dhewe ya. Ini yang mulai ditanamkan ketika orang sudah tidak pede dengan bangsanya, maka dia akan dengan mudah menguasai sebuah bangsa dan negara. Ibu-ibu ora pede saiki sewean. Wah kok kathoke wong londo. Jenenge kathok legging. Nek dienggo londo pantes wong dawa lurus, dienggo wong Solo 3 ora pas. Wong cendhek-cendhek teng petekol ngono kuwi ora pantes. Nggih, akhire sing siji teko nggawa pelangsing karena kepengin langsing ben dienggo pantes. Akhire tuku obat pelangsing. Bareng tuku obat pelangsing wong murahan wetenge lara. Asam lambung. Tapi ibu-ibu biasanya nekat dienggo, tapi dadi ayu nek langsing pancen iya. Ayu apik lurus ya, ora itu blendu. Nek pun lurus isih urung pede sebab kulite ireng. Akhirnya tukokno Baiklin. Pemutih, walah sibuk nganggo pemutih. Wis putih, apik, bareng ngono goleki obat penghilang koreng. Penghilang luka. Umpamane wong mriki niku biasane sawah korenge akeh. Akhirnya korenge ilang dadi apik, langsing kulite apik mandi susu. Bareng ngono wis tuwae apik nganggo klambi you can see gitu. Ya ten dadi ayu tenan wong wedone wis ngono. Terus mangke terus kurang putih raine diklothok biasa. Itepe sembung.
rambutnya cetak abang, kacamatane ning bundunan. Weh, ayu tenan wong kula niku ndelok wedok kaya ngono kuwi apik ya. Nggih, terus kurang apik meneh nek ora dinggoni sendal dua kali jinjit, begitu wis jinjit tabrakan kali napa? Kalih dunia Indonesia yang berbasis agraris, akhirnya ora lunga ning sawah, akhirnya ora ning sawah, yo ora gelem nyusoni anak barang, wong wis dadi wayu ngono, nggo bapake tok ora nggo anake. Akhirnya anake pasrahno sapi, akhirnya konatus ya moh, ajile moh. Barang wis ngoten niku terus butuh mangan. Begitu butuh mangan ra gelem nyambut gawe, sawahe didol. Nek wis sawahe didol dituku kali perusahaan-perusahaan besar. Akhirnya ora nyambut gawe ning mriku suwe-suwe duwe entek. Bareng kan duwe entek terus ra iso dodol apa-apa saliyane dodol kesejahteraan rumah tangga. Lu ngeten iki kadang nek ra hati-hati. Maka PD menjadi orang Indonesia itu penting. Kula keliling donya sarungan ra ono sing balekno. Kula teng Prancis sarungan ngopi, wong kono ya ente dari mana? Indonesia. Oh, Indonesia good. Ora ono Indonesia, jelek ora ono. Apa Indonesia? Aku pengen ke negaramu. Kalau boleh bertukar warga negaraan, kamu menjadi warga Prancis, biar aku jadi warga negara Indonesia. Moh. Makanya kadang pola pikir seperti ini nih, ya Allah, susah gitu nih. Oke, Indonesia nih, lu ngoneng Jepang, tiba-tiba birokrat pergi ke Jepang, pengen kaya wong Jepang, jam 5 masuk kantor, jam 5 lagi mulai. Wah, hebat orang birokrat Jepang, ini luar biasa tertibnya, jam 5 masuk kantor, jam 5 pulang. Nanti seandainya Indonesia begitu pasti akan maju. Urung mesti. Wong Jepang pengen kaya wong Indonesia jam 7 ge tangi. Enggak iso ngeterno anak sekolah. Bareng ngono iso ngedusi manuk. Jam 09 lagi ngantor. Jam 1 wis mulai mangan becak. Apa mau? Becak. Kecok. Itu apakah negeri kita runtuh? Enggak, biasa aja. Negeri kita tetap berjalan, dan hari ini perjalanan negeri ini semakin menampakkan akan menjadi negara yang kuat. Tapi ono sing ora pede dadi wong Indonesia, duwe tol ora pede. Apa itu tol gak ada manfaatnya? Cari sapa tol ora ada manfaatnya? Nek tol ora ono manfaate, ora mungkin wong sak donya bangun tol. Aku itu ke Surabaya sak jam setengah, 2 jam wis tekan Solo. Tiga, nek ra ono tole, 17 wulan lagi tutup. Bayar wong enak orang bayar. Kita ini menjadi negeri yang bagus. Apa biyen ono biyen 5-10 tahun yang lalu wong antri beras, antri minyak. Artinya apa? Problem masyarakat adalah problem kelas bawah. Saiki sing rusuh napa? Tiket pesawat. Artinya apa? Sing ribut kelas atas, kelas bawah nyantai, golek kacang ono, golek lontong ono, golek apa ae ono, sampai golek tukang pijet ono nang ngene, marep melek apa tunanetra lengkap. Indonesia negeri yang sudah mulai merangkak bagus, tapi wongnya ra pede. Mula-mula ya Allah. Akhirnya anak-anak muda ini nggak pede ya. Kita punya perlengkapan perbendaharaan sebagai sebuah bangsa. Nah, sekarang dunia sedang geger melihat Indonesia. Kenapa? Ada sesuatu yang disuguhkan oleh Indonesia yang tidak mungkin disuguhkan oleh bangsa yang lain. Dan itu adalah sesuatu yang sangat sulit dibuktikan oleh negara manapun. Apa itu? Arab satu bangsa pecah menjadi puluhan negara. Eropa satu bangsa pecah jadi puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa bersatu dalam satu negara, Kesatuan Republik Indonesia. Mana ada prestasi seperti itu kalau bukan prestasi kita? Loh, anak-anakku sekalian, percaya sampai dengan Indonesia. Bung Karno membangun bangsa.
Yai Hashim membangun bangsa, semua membangun bangsa dengan disadari bahwa bangsa ini memang berbeda. Beda dari biyen ono suku Jawa. Niku nek cara rumah irama napa niku? 135 juta penduduk Indonesia. Teret teret 135 biyen. Hari ini pun 200 juta lebih, dan itu bersatu, dan persatuan itu dilambangkan dengan semboyan besar namanya Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda tetapi tetap satu. Itu semboyannya siapa? Apakah itu semboyannya Bung Karno? Bukan. Itu semboyan yang digali dari apa yang pernah ada di Indonesia. Kalimat itu dikeluarkan oleh Empu Tantular ketika menulis sebuah buku besar namanya Sutasoma. Lah kenapa bahasa itu ada? Karena kita ini dari dulu tanah surga. Makanya seluruh bangsa di dunia ini berjalan menuju ke sini untuk apa? Mencari surga itu. Ada bangsa zaman kuno niku kodiang namine bangsa Yunani. Bangsa Yunani ini bangsa pinter-pinter duwe filosof Plato, Sokrates. Tapi mereka merasa terganggu ketika ada cerita tentang surga. Ternyata surga itu banyune ora tau mandek, selalu mengalir, daun tidak pernah rontok, matahari tidak pernah hilang sepanjang tahun, hawa tidak panas, tidak pernah dingin. Dan Yunani tidak seperti itu, 4 bulan kehilangan matahari. Maka Yunani memerintahkan seorang pengembara namanya Bartolomius, ono goleki tanah surga itu di mana? Bartolomius melakukan perjalanan dengan naik kapal hampir 20 tahun. Akhirnya dia menemukan surga itu disebut Arkir atau Jabadiu. Lah Arkir atau Jabadiu itu di mana? Saya ngerti ya Bartolomius itu. Makanya kemudian mau pindah Yunani ke Arkir atau Jabadiu, tapi gagal karena konflik Kreta Sparta. Akhirnya gagal pindah, sing pindah mriki rombongan saking India yang menemukan catatan Bartolomius namanya Kudunga. Niku boyong goleki tanah surga, sak negara terdampar di sebuah pulau namanya Pulau Maldives, bikin kerajaan besar namanya Salangkanaya. Kerajaan itu nggak bertahan lama karena bukan surga. Maka kemudian dia berjalan terdampar di sebuah pulau yang kemudian membuat satu negara baru namanya Kutai Kartanegara, ada di ujung timur Kalimantan. Dari sana kemudian punya anak Dewa Warman, geser teng ujung kulon damel Kraton Salokonegoro. Punya anak namanya Purnawarman, masuk pedalaman Jawa Barat, damel Tarumanegara. Di putra kale sing setunggal Sinasanaha, geser teng ujung itu teng daerah kidul damel Kraton Galuh. Sing setunggal naminipun Sima, geser teng Kalingga pesisir lor, dan membangun kawasan-kawasan daerah Semarang, mulai dari mulai saking Demak, mulai Jeporo sampai Semarang, sampai Solo Tiko, sakiwa tengen ini, itu sekitar tahun 700, tahun 600-700. Jadi nek kira-kira ditemukan sebuah bukti masyarakat Solo Tiko sudah punya daerah namanya Solo Tiko 1200 tahun yang lalu, dimungkinkan bahwa daerah sini masuk kawasan Kalingga. Terus keraton niku diterusaken kalian Sinasanaha teng kidul di anak Sanjaya, masuk pedalaman Jawa Tengah damel keraton Mataram. Akhirnya menjadi negara besar di Jawa Tengah, ngapusate Dieng sakiwa tengene. Lah apakah yang bangun Solo Tigo niku saking Dieng napa saking Sima? Lah niku mangke butuh penelitian yang sangat dalam. Lah kula takok jine mangke tak paranan. Jin sing urip zaman sakmono iku jin Solo Tigo iki nendi yen ono takonane nek ngaku ya syukur, ra ngaku ya ora apa-apa.
Orang ngaku paksa kon ngaku. Dari akhirnya muncul kerajaan besar di sini dan itu menjadi negara terkuat di Nusantara. Tapi ketika kemudian di Jawa Tengah sini kerajaan Sanjaya, kerajaan Mataram pecah. Karena apa? Ada dua wangsa sing pindah agama. Yang wangsa Sanjaya tetap Hindu, wangsa Sailendra dadi Buddha. Wangsa Sanjaya dipimpin Panukuh, wangsa Sailendra dipimpin Garung. Saat ini pusatnya termasuk teng daerah Wonosobo, namine Kecamatan Garung. Rakai Garung wonge sekti anti Hindu, akhir kru wong Hindu gebuki. Itu sekitar tahun 800 gebuki. Sampai akhirnya Garung kondang namine Semaratungga. Semaratungga menang perang anggar Hindu pateni sampai rojo Hindu namanya Panukuh melayu teng India, nggak mau jadi raja tapi belajar arsitektur, pulang dikenal dengan nama Resi Gunadarma. Akhirnya Semaratungga begitu menang perang pengen gawe candi Buddha, nggak punya arsitek, wong goblok kabeh, gelut mawon. Cari arsitek, ketemu arsitek Hindu namanya Gunadarma itu. Akhirnya Gunadarma dikon bangun candi Buddha, padahal dia wong Hindu. Lahirlah candi Buddha neng modele Hindu yang dinamakan Sambara Budura. Akhirnya dikenal jeneng Borobudur. Mula mboten bener nih Borobudur niku dibangun Nabi Sulaiman niku tiyang ngawur sak ngawur-ngawure namine Fahmi Basyar niku. Pemene Nabi Sulaiman atau Sleman ngawur. Iku saking mumete cerita sebesar itu gak mungkin diletakkan di Timur Tengah ora ana buktine. Maka ben cocok lebokno Indonesia. Ibarat gambar tanpa bingkai, yang mampu membingkai adalah Nusantara. Bangsamu. Akhirnya lahir candi Buddha bernuansa Hindu Lendilala. Semaratungga ini dia anak wedok Sematawa yang namanya Pramodawardhani. Lah Pramodawardhani jatuh cinta karo Panukuh utawa Gunadarma. Akhirnya anake Raja Buddha jatuh cinta karo wong Hindu. Bapake mumet ya nduk. Aku iki anggere krungu wong Hindu tak pateni lho kok saiki malah kowe jatuh cinta karo wong Hindu. Ya wis nek ngono aku nek ora oleh patenono sisan, Pak. Akhirnya karena cinta ya wis nah timbangan rabio. Akhirnya anak Raja Buddha menikah dengan anak orang Hindu. Mulai gede aja nemen-nemen. Lo akhirnya karena itu terus rukun. Sing Hindu dibuatkan candi besar namanya Prambanan, di bawah pengampu namanya Resi Kumbayoni, kontraktor jenengane Lokapala anak Garung atau anak Rakai Pikatan. Putune Garung utawa anak Rakai Pikatan sing maune jenengane Panuko. Setelah itu bangsa ini damai. Balaputra Dewa pindah ke Palembang karena ledakan Merapi. Teng Palembang wis ora ribut agama, maka Palembang menjadi negara besar namanya Sriwijaya. Sing pindah ngetan jenengane Sindok membangun wangsa Isana, dados cikal bakal kerajaan besar namanya Singosari, nggak lagi ribut masalah agama. Maka Singasari mampu menaklukkan 2/3 dunia dengan menaklukkan Mongolia, sebuah negara penakluk Arab, penakluk Eropa, penakluk Cina, takluk dengan bangsa Nusantara yang dipimpin oleh Kertanegara. Dan itu belum pernah terjadi ono bangsa Mongolia ditakluk deh karo wong Singosari, entek. Sampeyan aja mbayangno. Kapal Mongolia paling besar ngangkut 1.500 tentara, 500 kuda, tapi kapal Kertanegara sanggup ngangkut 2.500 tentara, 1.500 kuda. Niku dawane niku 150 meter, lebare 70 meter. Niku kapale Kertanegara. Sebab napa kayu mbiyen gede-gede. Loh, makanya bangsa lain takut dengan bangsa ini karena ini bangsa besar. Itu lu bangsa ini bangsa yang kuat. Akhirnya kenapa? Karena rukun. Maka setelah itu tumbuh Majapahit juga rukun. Semakin muncul bangsa, semakin muncul agama yang berbeda-beda. Akhirnya tumbuhlah slogan Bhinneka Tunggal Ika.
bangsa berbeda-beda tetapi tetap satu. Akhirnya bangsa Majapahit yang tadinya meneruskan Singasari mampu menaklukkan 2/3 dunia, bahkan sampai Madagaskar dan sampai Korea Selatan. Makanya di Korea Selatan wonten provinsi namanya Kimhae, danyange jenengane Surowareng. Ora mungkin Surowareng kok wong Korea Selatan, mesti wong Jawa biyen. Ini kita punya bangsa, maka semenjak itu bangsa ini saling jaga. Sing Buddha dijogo Hindu, sing Hindu dijogo Buddha. Maka kemudian kalau kemudian salah tiga, ada proses bersama saling menjaga dan menjadi kota toleransi. Nek ono Natal banser jogo gereja, ndak usah kaget, itu adalah warisan asli bangsa Indonesia. Iku asli bangsa Indonesia. Mula wong Indonesia niku pusat toleransi terbesar. Kok Islam apa meneh kaya kula niku bertoleransi cok. Nek kula niku teng Arab ngono, ya Allah jeneng kula dawa. Asy-Syaikh Al-Fadhil Al-Alim Al-Allamah Abdul Mukarram wal Muhtaram Ibnul Karim Tawawa. Nek kula ngeten iki teng Arab, Yai Abda nek teng Arab dawa. Tekan Jawa Kiai ngono tok. Masa aku mil kiai ngono lho. Padahal kiai niku nek teng Jawa niku ya toleransi karo kebo kiai selamat. Harus bertoleransi karo tombak kiai pleret. Harus bertoleransi karo kiai Semar, harus bertoleransi karo kiai haji. Lho iki lagi iki kiai haji. Bertoleransi Jawa niku biasa. Bahkan wong Jepang harus berterima kasih, bertoleransi dengan yang lain. Saking mriko merek Yamaha, tekan mriki dadi Honda. Hondamu apa Kang? Mio. Ket kapan Mio iki dadi Honda? Itu hanya terjadi di Jawa, di Indonesia. Pompa air kabeh kudu toleransi karo sanyo. Angger ono pompa air mesti sanyo, masih Panasonic, masih tap sanyo. Semua minuman botol kudu toleransi karo Aqua. Aquamu opo Ades. Kabeh pembalut harus berkompromi dengan Softtek metune Laurier. Kabeh kathok harus bertoleransi karo Lipes. Lepis padahal jin. Angger mie instan sari mie. Lha ini Indonesia mula. Angger wong nyanyi biduan. Angger wong Eropa Londo ndi? Londo Amerika. Ini kompromi di Indonesia. Lha ini basic ini yang orang kalau ndak paham, aduh susah. Pasti dia bukan dari Indonesia. Loh, ini bangsa dari dulu berkompromi, indah, hal-hal yang sederhana tumbuh. Nah, kebesaran bangsa ini kemudian menjadi cerita-cerita yang luar biasa. Apapun yang dimiliki tentang kisah sebuah bangsa, kita punya dan kita tidak perlu malu. Duwe kabeh apa sing ora duwe? Kita punya keris. Keris ini senjata yang sampai hari ini orang Eropa manapun nggak bisa memahaminya. Karena keris yang dari logam bintang bisa meleleh di suhu 15.000 derajat. Sementara Jerman hanya sanggup mengangkat suhu sampai 7.000 derajat. Setelah itu reaktor nuklirnya sudah pecah. Tapi kita punya keris dengan suhu peleburan 15.000 derajat. Sampai hari ini mereka tidak pernah ngerti. Ojo menekono aku dhewe ra ngerti. Nganggo geni apa? Makanya kalau ditanya kira-kira api apa? Ya itu mestinya jin, cekel, cemplung non rokok, angkat meneh. Kalau yang ngoten iki. Ya ora iso jawab kok kita ilmune ya hilang kok gobloknya bisa. Ya itu. Makanya bangsa ini sebenarnya penuh teka-teki, sampean aja kadang tidak pernah ketemu yang lain jadi nganggap bangsa ini bodoh. Gus Dur sakit, ini menjadi legenda dunia. Ono wong stroke ping 8 orang mati Gus Dur itu. Maka penasihat-penasihat kedokteran dari Eropa datang ke sini, ndelok iki wong apa kok ora mati. Akhirnya diteliti, akhirnya esuk diombeni banyu donga. Ini air apa? Air serit aku yang ngono. Ya saya kok paham.
Setelah itu tak ajak jalan-jalan kemana-mana, tak ajak lungo. Itu antropolog tak ajak lungo. Iki dokter tak ajak lungo. Dia heran kalau pengobatannya wong Indonesia. Hanya di Indonesia ono pengobatan pakai sistem Bluetooth. Apa obatan nyangen-nyangen? Wong ngerti manuke nyangen-nyangen kok jempolnya sing ditaleni iku nek wong Indonesia. Dan itu sembuh. Bagi mereka ini pengobatan opo, tapi sembuh. Hari ini mereka melakukan penelitian dan sampai hari ini mereka belum bisa menemukan sebab opo. Ya, aku takon, aku ya ora ngerti, pokoknya aku dipraktek ngono. Hanya orang Indonesia sing lara moto diuyui. Seandainya pengobatan itu menjadi kebiasaan bangsa ini, pabrik lara moto tutup. Tapi kita diceritakan itu pengobatan tahayul, pengobatan bid'ah sekarang mula. Hanya di Indonesia ana wong cantengen drijine nanahan encepno silite pitik. Loh. Ini dianggap ini pengobatan sesat karena masuk ke tempat keluarnya kotoran, tapi mereka nggak ngerti di ujung pertemuan antara keluarnya telur sama keluarnya di situ ada zat asam yang luar biasa asamnya untuk melindungi rahimnya ayam, sehingga ayam masih telek tok, tidak bisa kotor karena di situ asam yang menghancurkan kuman sing nyebabke napa endok niku lembek, begitu lewat bolongan niku langsung atos. Mulut tangan sing loro jeruk metu atos. Iku nek ra Jawa ora iso, ora duwe. Loh yang kayak begini kita ini. Saya pernah sekali, ini peneliti Indonesia, itu gajinya per jam itu 300 juta. Kebetulan kula sing gawa keliling ke Indonesia. Kula ngerti wong niku pinter dalam ilmu antropologi, wong murid Danis Lombat yang menulis Nusa Jawa Silang Budaya. Tak inepno ning hotel, ning puncak itu, apa ning villa itu. Aku diseneni esuk-esuk, ternyata wong iki goblok. Depan villa ini ku enten gedang niku mateng tak tebang. Diamuk kula. Kenapa dipotong? Lah kenapa? Ambil buahnya biar nanti buah lagi. Oh goblok wong iki aku. Ya gedang iku nek wis dibuah pisan ya wis ora ana gedang kok woh susulan. Emang lombok. Oh bentung iki. Akhirnya setelah itu matek musuh kula. Tak garapin tentean. Aku ndak mau. Gula putih. Maumu apa? Aku minta gula merah untuk bikin teh. Nyoh iki gula abang. Angger isuk ngethoki gula abang. Seneng, wah ini good ya enak. Selang 3 bulan tak ajak jalan-jalan Purworejo, tempat pembuatan gula. Merowong menek legen. Ditus ning apa wajan. Terus diudek wong ora klambenan. Wah. Ora ngetok dretes. Ini mau bikin apa ini? Japanese candy ya. Ya permen Jawa. Kuto ini. Akhir bareng kental. Lu kok bisa mengental ya? Iya wong jenenge candy yo kental. Lah itu dicitak nganggo bathok. Wah, good. Begitu dicopot teking bathok dhek langsung sadar. Nah, iki kan sing tak pangan bendina. Nek aku mati piye ora iso. Nek kowe mati ket biyen bangsa kowe wis entek ket biyen. Tuwen. Terus beni tak Indonesia. Tak betul teng Cirebon melakukan penelitian ibu-ibu yang bekerja di pabrik gula. Kula dilokno gara-gara napa? Ibu-ibu sepulang kerja tumpak truk mulai. Negerimu negeri biadab. Kenapa? Wong padake sapi ya. Ya karena bagi mereka yang namanya truk itu angkutan hewan. Kaya babi wong itu kan pekerja, lu terus mau apa? Kalau bisa besok carikan mobil yang bagus, yang ada AC-nya itu baru itu namanya penghargaan terhadap mesin produksi. Yo, sesuk tak gawakno elep. Agak elep anyar ada AC-nya full AC. Sebelum naik elep tak kasih makan. Mie, Indomie, ono sawine karo ndok. Ngombene es cendol warna-warni. Terus kue rainbow, blundreng.
mangan wareg. Setelah itu mari kita naik elep ber-AC. Aku lo wis ngerti kalau nunggu karep jajar sopir. Penelitinya tak taruh di belakang. Wah, ini bangsa yang bagus, menghargai pekerja. Entenono. Dia nggak tahu bahwa akan ada sesuatu yang terjadi, dia nggak ngerti. Dia wah good, ini loh negara yang menghargai pekerjanya. Iya wis nang menang orang kecerewet tahu. Dapat setengah kilo aman. Begitu 1 kilo, iki opo jeneng entenono. Wah, ibu-ibu sael. Dek ajus niku utane. Oh my god. Ya salahmu. Medun itu Anda benar loh ya kan. Kowe kira paham negaraku cerewet. Makanya apapun orang luar jarang bisa memahami. Paham salah, apa salah karena bukan orang Indonesia. Wah yo dilono salah, yo ngene salahmu. Oh good ya. Saya nggak mau ikan yang dibekukan. Mau apa? Ikan fresh. Ya wes yang paling gampang urip lele. Tak ingokno lele tak timba bendino tuku tak timba bendino. Oh good goreng beteti dhewe ikan segar. Ini ya karepmu. Dalam waktu 3 bulan tak ajak teng Garut. Itu mau apa? Mau Lihat ini, lihat apa? WC helikopter nih. Apa ini? Ini mau Begitu plung, odok plung gitu. Takut apa itu? Monster. Itu monster. Lah orang Eropa kan tidak percaya monster, disoting. Delok ini begitu iku lele. Kok koyo sing tak pangan iki. Wah diuber keliling empang nih. Wow, kalau aku mati nek kowe mati wong bangsa kowe entek ya. Lah dia selalu protes tapi dia lama-lama oh ya ini negaramu good ya ngene cara negaraku biar diurus oleh negaramu, kamu urus caramu dan kamu urus negaramu, kami akan urus negara kami untuk anak cucu kami nanti. Ini kadang orang terus itu salah, bangsa kita belah wong londo kepengin kaya wong Indonesia. Kok tiba-tiba kene pengen wae wong londo, ora usah. Wis ngono ya mene sik jagong, cekiki ora wong Indonesia. Ora ono. Sesuk mangan apa? Urus sesuk. Oh, lagi apa dipikir. Ini. Nah, ini sudah dipraktekkan oleh bangsa Indonesia sebelum ngerti iki kira-kira agama ngongkon apa ora. Iki wis Jawa wis praktek. Sebelum diajarkan lakum dinukum waliyadin, wong kene iki wis rukun antar agama. Sadurunge diulangi wala yahudu ala ta'amil miskin, jangan kamu halang-halangi makanannya orang miskin. Wong Jawa iki wis diulangi mangan ora mangan kumpul. Mula wong Jawa niku anggere kumpul mesti dikei mangan. Lah niki kei mangan gitu. Wah, rapate Jawa iki. Nggih, mangan. Makane wong Jawa niku nek ana apa-apa anggere kumpul mesti mangan, ana lahir ngumpul mangan. Ana wong kawin ngumpul mangan. Ana tanggane mlebu rumah sakit lambene mangap ra iso mangan ya digakno panganan. Mula ana wong mati kok padha ngumpul ya dikei mangan. Mula ana wong mati kok tidak boleh bagi makan. Iki mesti ora Jawa. Wong anyaran mesti. Ya ini Jawa. Udah kita sudah jadi sebuah bangsa. Sebelum tahun 1200, sebelum Islam datang, kita sudah jadi sebuah bangsa. Makanya ketika Islam datang ke Indonesia, ini menemukan sebuah bangsa yang sudah beradab, bangsa yang sudah sangat maju. Ketemu berbeda bangsa, ketemu berbeda suku. Jadi nek praktek Islam tenanan ini ning kene iki. Nek pengen roh. Kalau mau praktek secara detail Islamnya di sini. Ning Mekah praktek Islam enak, wong ditunggoni Kanjeng Nabi. Wong Mekah ditunggoni sahabat.
wong Mekah ditunggoni tabi'in, wong Arab ditunggoni tabi'at tabi'in, wong kene mung ditunggoni karo kiai. Lho ngono iso duwe masjid, iso duwe pondok, iso duwe wong hafal Quran. Apa ndak hebat bangsa Indonesia mung ketunggon kiai wis dadine kaya ngene. Wong Arab duwe masjid gede, lumrah wong ketunggon Nabi, ketunggon sahabat. Lekene mung Madinah lumrah. Hotele payu wong ketunggon makame Kanjeng Nabi. Kene ketunggon makame kiai kadang rapat diurusi. Lho, wong tuwa, lho wong Salatiga ketunggon makame Mbah Abdul Wahid. Mbah Abdul Wahid niku canggahe Gus Dur, rapate diurusi kowe urip wong kene kok. Lho, urusan ya. Pak Wali diurusi sesuk makame Mbah Wahid niku. Kula riki tapi kula mulane kula ora tau nang nyebutke. Asy'ari di bapak jenengane apa duwe guru Mbah Khairon. Mbah Khairon di guru Mbah Abdul Wahid saking Boyolali. Kula mesti ngono. Mula ora tau tak sebutno Mbah Abdul Wahid Salatiga. Kula wedi ngene wong sak Jawa mara nggone isih elek. Mula kok akhire wong golek ning Salatiga ning Boyolali kok ora ono. Berarti Gus Mafid Goro ya ben timbangane kok diparani ning Salatiga nggone isih elek. Isin aku. Lho, wong Arab lah ketunggon Nabi, ketunggon sahabat. Wong Yaman ketunggon wali-waline Gusti Allah, ketunggon dzurriyyah Rasulullah. Dadi nek dadi bangsa sing Islame hebat pantes. Wong Iran ketunggon Sayyidina Husain, Sayyidina Hasan, Sayyidina Ali ketunggon kabeh. Lha kene men ketunggon kiai dadi kaya ngene, apa ora perlu bersyukur? Ayo syukuri, salat kabeh duwe masjid. Nek ana sing kebagian urung lengkap ya aja dilokno, wong pancene mek murite kiai ana sing nameng kebagian setahun pisan riyaya. Alhamdulillah, ana sing kebagian nameng seminggu sepisan Jumatan. Alhamdulillah, aja dilakno, disyukuri. Sunan Kalijaga duwe murid diulang ya Hayyu ya Qayyum, kemunine ya kayuku ya kayumu iku disyukuri sebab adoh teko Kanjeng Nabi. Lho wong Jawa gelem maca tahlil alhamdulillah, gelem yasinan alhamdulillah. Aja abid ngono mawon. Untung sing dipitano isih meneng. Lah nek sing dipitano ngamuk lambemu ditapuk apa ora dadi perkara kok. Ayo disyukuri kita setahun pisan kebagian riyaya. Quran sak monten kathahe, wonten sing kebagian Yasin tok wis alhamdulillah, ana sing kebagian Qul tok alhamdulillah, ana sing namung kebagian Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah, soalnya sregep nyuwuk lara untu. Lho nggih hadis sak monten kathahe alhamdulillah wis kebagian loro, sing siji kullu bid'atin dolalah, sing siji innamal a'malu bin niat. Mula hadis loro niku gelut mawon soalnya bagiane ya mek loro niku. Siji bid'ah, siji apa jare niate. Bid'ah apa jare niate. Lah kok kabeh apa jare niate? Lah kuwi ya kabeh bid'ah ya gak dalile padha. Kabeh perkara kok dalile kullu bid'atin dolalah kaya kunci Inggris ae. Angger buka obeng kuncine ya mek sitok kencengi ungger padha. Donga sak monten kathahe matur nuwun wong Salatiga wis kebagian loro, donga mangan kali donga ngising wis matur nuwun. Allahumma barik lana kali Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ayo disyukuri. Mula awak dhewe niki wis bejo Mas yo adoh ya wis ngene. Nggih, waduh. Awak dhewe isih kecipratan agamane Gusti Allah, isih ketunggon para ulama. Lah mula sampean aja ribut mawon, tak delok Salatiga niki angger krungu-krungokno radio, ana radio bid'ah mawon. Kula nek ora nempel ning montor tak banting wis radio ini.
Lho ngeten iki lho. Dadi kita iki ning ketunggon kiai-kiai iso dadi apik gelem nglumpuk cah nom-nom yak mene-mene. Ya mene gelem ngene iki ya wis apik to. Lho bocah cilik-cilik sampe ngantuk-ngantuk padahal sesuk sekolah ngono ya rene. Ngono gurune ya ora ana sukondile kok ngantuk. Selawatan Pak Guru ya wis apik. Ngono kok. Dene nek gurune ora trimo ya kandha Pak Wali, Pak. Ana guru kula ora trimo. Napa kula ngantuk diseneni. Lah kok iso? Lah nggih kula wau dalu niku kan ana acara hari jadi Indonesia. Lah napa? Lah kula nggih dugi wong jenengan sing damel ada damel. Lah sebab apa kok dugi nggih kula mesake Gus Muafik. Lah kok sakniki piye? Ha nek kula ora teko nggih ra ning wong Gus Muafik dikira cekson. Lah ya repot. Ini ngoten. Ya Allah, itu gone para ulama waduh wis bejo kenal agamane Gusti Allah. Lah Islam niku jeneng ngoten niku. Lho mulane kadang kita niki dadi ulama niku ora gampang. Nggih nek nabi dibimbing langsung kali Gusti Allah, nek ulama niku wis delok ngene ibarat kali niku wis teng muara. Nek zaman nabi niku ibarat kali niku tesih teng hulu resik. Lah nek teng mriki wis kelas muara, campur batang kucing, campur kayu. Mula muridé ulama niku ya ana sing bar ngaji Bandar Dadu. Ana sing bar selawatan ngono ya. Ono ne piye nek momong. Lah nggih pujan. Terus terang mawon rasa kali kula rasa goro. Muridé ulama ya sing ngene iki, ana sing bar nerbang. Napuk bokong. Ya wis biasa iki murid ulama, murid ngisor kelas murid ulama. Lha mula murid ulama ngeten iki kula niku ya Allah ini lho potret umat Kanjeng Nabi. Sebab napa? Umat Nabi niku benten, Mas ya. Umat Nabi niku umat sing wis petuk. Umat yang sudah akan ketemu antar bangsa. Nek umat Nabi Adam urung petuk wong liya, kek petuk dinosaurus. Isih petuk dinosaurus tok. Lagi ngurusi sak keluarga, baru sak keluarga tok. Umat Nabi Idris ngono dolane ya ora adoh. Isih ning sekitaran Yordan mriko. Umat Nabi Nuh niku dolane ya ora adoh ya mesak suku. Ngoten mawon dadi adoh gara-gara mecethat diuncalno banjir. Nek ora ana banjir umat Nabi Nuh ya manggon ning desane kono tok. Berhubung ditabrak banjir melayu numpak kapal kocar kacir. Umat Nabi Musa niku ya namung dolane namung teko Mesir tok. Adohe tekan Filistin. Umat Nabi Sulaiman paling adoh tekan negeri Sabak manuk bulbul, manuk hudhud. Umat Nabi Ibrahim lampek lagi tekan Mesir, tekan Filistin, tekan Mekah. Umat Nabi Musa, umat Nabi Isa dolane lagi tekan Romawi urung ana. Umat Nabi Ibrahim mau petuk wong Salatiga urung petuk dul. Urung petuk wong pesek-pesek rembes-rembes ini urung petuk. Kandhani sampean. Umat Nabi Ibrahim urung dolan, umat Nabi Musa lagi petuk Firaun. Urung petuk wong Madura, urung petuk Macong, urung petuk. Nggih, umat Nabi Sulaiman urung petuk wong Banyumas, priwewe ngono urung petuk. Lah umat Nabi Muhammad niki umat sing wis petuk saanane menungso, ketemu bangsa dan suku. Mula umat Nabi Muhammad dibekali ngerti ya nek petuk bangsa dan suku yang berbeda soalnya dolane wis adoh. Apa meneh umat Nabi zaman milenial dolane tambah bantere ora umum, ora perlu lunga. Angger duwe handphone iso dolan nang ndi-ndi. Karo merem ngene iso dolan nang Afrika ayo umat Nabi. Sing umat Nabi Musa, umat Nabi Sulaiman isih nganggo jin. Lah umat Nabi Muhammad nganggo handphone dolan nang Afrika ngene tok. Karek diketik bokong Afrika metu. Iku ora ono iki nek umat Nabi ora ono iki. Umat Nabi Muhammad tok sing iso ngono. Nggih to. Lho sampean golek apa ning kene ono?
ban 100 kali ono nih lengkap kinjeng kawin ono wong ono listrik nyetrumno aki nek aki nentek TV-ne mingkup nih mana betul nggih pengen delok artis ngenteni Aneka Ria Safari pengen weruh film ngenteni Akhir Pekan saiki ora perlu ngenteni apa-apa umat Nabi zaman saiki ya Allah umat milenial mangkano zaman kula niku ya Allah ngenteni bulan purnama untuk apa memadu kasih dengan kekasihnya udah iya ora ono listrik makanya di bawah sinar bulan kita merayu kekasih kita dek wajahmu secerah purnama seterang purnama saiki ra usum ora ono wong delok matahari saiki rayuane bocah milenial masalah dek apakah bapakmu sipir penjara kenapa mas karena engkau mampu memenjarakan aku dalam hatimu ini anak milenial bocah milenial itu rayuannya antik bumi diukur dari matahari dalam sekian garis dalam sekian ini dalam sekian dalam kedalaman bumi ada material sekian kilogram ngono tuwa begitu ono pacare lewat terus untuk menghalalkanmu berapa gram aku harus memberinya ini cah milenial dulu zaman saya jatuh cinta beratnya luar biasa rindu itu sakit cinta itu berat pacar mondok nulis surat karena kangen deh lu nangis kangen lu neng pasar golek kertas pink jangan sampai kertas itu berwarna merah engkau dikira putus cari kertas warnanya pink baunya bau mawar jangan bau melati bau kuburan lu pulpennya warnanya biru baru tulis di aku tahu engkau sekarang sudah berada di penjara suci. Pesantren maksudnya penjara suci. Entah kenapa malam hari ini aku begitu merindukanmu. Aku tahu memang itu semua demi kita. Engkau mengejar cita-citamu untuk kebahagiaan kita di masa depan. Ya itu biyen nom-nomanku, nom-nomannya Pak Wali Kota. Aku malam hari ini nggak bisa lagi menahan rinduku padamu sehingga setiap melihat bayang-bayang sesuatu serasa melihat bayang-bayangmu. Aku rindu kekasihku, tapi kupaksakan menulis saja rinduku malam hari ini dengan sepenuh hati dan derayan air mata, dengan segenap kepercayaan bahwa malam hari ini engkau pun duduk di bawah sinar rembulan yang sama dengan aku. Dikirim ngenteni Pak Pos seminggu kok ora ono balesan jangan-jangan dibuka pengurus lah ada nih kok nggak percaya tanya Yai Abda sama udah anak milenial apakah berguna rayuan itu sudah tidak berguna bahkan Pak Pos pun nggak ada prei Pak Pos ora ono surat. Karena anak modern, anak milenial kalau lagi jatuh cinta tinggal ambil handphone, cepret, kirim, ngisore tulisi, muah. Ini kan gak kebayang di zaman itu, zaman Nabi Sulaiman gak kebayang, pengen delok maling itu zaman Nabi Sulaiman golek izin. Kongkon ngetok ning jero cermin mirror on the wall. Keluarlah mana pencuri hatiku ngono metu. Saiki wis ora perlu ngono nganggo CCTV rampung. Dulu santri kalau di pondok kok rupane elek persiapan sebelum pulang cari mahabbah yang paling ampuh supaya nanti kalau pulang karek diempakno. Ya Rahmanu ya Rahim atau sunnah mata kaji haji kujaranku ya. Itu namanya mahabbah. Untuk apa? Untuk yang cantik-cantik. Saiki ora perlu ngono. Kalah karo Honda Jazz. Sore-sore gawa Honda Jazz cari I love you lebih mudah.
nek Honda Suzuki ya tetep angel Kang. Ini generasi tahun berapa ini? Pensiun. Nah ini dunia terus bergerak dan terus berkembang. Lah umat Nabi ini umat terakhir. Maka Allah membuat cara agar umat ini tidak lupa dengan masa lalunya. Maka kemudian Islam mengajarkan kaum muslimin untuk sholat. Sholat itu apa? Sholat itu untuk melihat titik di mana manusia turun di zaman Adam yang disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Delok Ka'bah iki cek rone sampean biyen niku mbah buyute medhun teko langit, sampean keturunane cepat atau lambat kita akan kembali ke langit. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kene iki mulai wong asline wong langit saiki dadi wong donya sesuk balik langit malih. Dadi menungso itu selalu diingatkan dengan kematian dan diingatkan dengan tempat pulang. Jenenge Ka'bah. Supaya nopo cek ra lali nek sampean niku alien. Di manusia itu alien, penduduk langit, sing penduduk bumi ya wedhus, sapi, celeng, asu iku ya penduduk bumi tak kandhani. Itu asli kene. Lah nek menungso penduduk langit, mangkane aksani takwim, makanya terbaik bentuknya. Lho mula irung menungso ya paling apik. Mula ra ono wedhus ambung-ambungan wong irung elek. Menungso irunge apik ya sun pipi kiri, pipi kanan. Lambene wedhus ya mek ngono tok. Nek lesu mbek nek pengen kawin Mbak iku wedhus. Lambe menungso apik wong manjene lambe langit kok. Bahkan ora iso omong ya ora iso muni ya omong. Ra muni iso omong lambe menungso. Ramune ning ngomong, tangan apik, tangan munyuk ra iso cewek. Ra iso utek-utek upil, tangan menungso melakukan apapun bisa. Bahkan tangan manusia bisa ngomong walaupun cuma jari. Omong. Bisa ngomong ini tangan. Jadi kan lagi Mbak, iki iso ngomong. Bisa ngomong gak ada nih kok. Loh ini tangan manusia. Beda. Anakku mulai sekolah itu, kok agak tuh, Pak, apa? Koncoku lho, aku dikei ngene. Apa kok? Ya sembuh godhong waru aku. Lah ini tangan manusia bisa ngomong. Karena kita yang terbaik, maka agar kita tidak lupa asal usulnya bangun sholat. Setelah itu agar manusia tidak lupa asal usulnya bahwa berasal dari Nabi Adam, maka kita disuruh nengok Jabal Rahmah. Jabal Rahmah itu apa? Titik pertemuan Nabi Adam dan Siti Hawa pertama kali. Nabi Adam turun ke dunia, itu dipisah kali Siti Hawa. Makanya Nabi Adam ke dunia diuji pertama dengan kerinduan pada kekasih. Makanya sebelum Nabi Adam diuji apa-apa, diuji rindu. Makanya yang paling menyakitkan buat anak manusia adalah sakit rindu. Karena sebelum diuji yang lain, Nabi Adam diuji rindu. Makanya rindu itu berat. Maka jangan rindu. Sakit rindu itu. Makanya untuk loro sontekno waras, udunen sontekno waras. Sakit rindu nggak ada obatnya selain ketemu dengan yang dia kita cintai. Nah itu kenapa? Karena rindu itu sakit pertamanya manusia. Makanya orang Arab mengatakan rindu yang sangat sakit namanya hamkun. Jadi ini orang Jawa kumpro. Kenapa? Lu rindu itu loro. Mangan ra enak, ngising ra iso metu, susah. Turu ngompol, susah gitu itu. Nah Nabi Adam saking rindunya kepada Siti Hawa melakukan perjalanan mencari cinta. Hawa, Hawa, rono rene. Maka manusia kalau rindu ya biasa keloyongan rono rene, keluyur, arep bengak. Lha Nabi Adam yang ngono biyen sampai 200 tahun kerinduan itu dijawab karo Siti Hawa karena habis ketemu rono rene ketemu. Makanya cinta jangan ditunggu, cari. Nabi Adam
tahu cintanya, tapi kalau dia tidur nggak ketemu, maka cari cinta itu. Cinta jangan ditunggu, kejarlah. Nanti Nabi Adam golei pacarnya, golei kekasihnya, Siti Hawa yang golei, sampai akhirnya Hawa dijawab, Mas Adam. Hawa nanti, Hawa, Hawa. Wah, ini cara film India, burimu, mas burimu kan? Hawa. Akhirnya Nabi Adam delok Siti Hawa duduk di atas sebuah batu. Hawa, Mas Adam, Hawa. Nabi Adam melayu nguber Siti Hawa, Siti Hawa mudun gunung nguber Nabi Adam. Nabi Adam berhenti, Hawa berhenti, jangan turun mengejarku. Kenapa Mas Adam? Aku rindu padamu. Iya, tapi kamu jangan kemana-mana, di situ. Jangan bergerak, jangan turun mengejar aku. Kenapa? Aku khawatir kalau engkau mengejar aku, nanti anak cucu kita mencontohmu, ada perempuan ngejar laki-laki. Begitu. Nah, itu akhirnya Nabi Adam sih munggah melayu, makanya inilah laki-laki kejar cinta. Kamu komisi selalu kawacar lah ya, sampai di atas gunung teleta habis. Akhirnya peristiwa yang demikian besar dalam sejarah kehidupan manusia diabadikan oleh Allah, dikasih tugu batu namanya Jabal Rahmah. Makanya seluruh kaum muslimin biar tidak lupa asal usulnya bahwa semua manusia bersaudara, maka Arafah menjadi puncak haji manusia, disuruh nengok Jabal Rahmah agar selalu ingat manusia berbeda asalnya dari satu bapak dan satu ibu. Maka siapapun yang melupakan itu berarti hajinya haji mardud. Ya, jadi Cina ya dulurmu, jadi Arab ya dulurmu, jadi Afrika ya dulurmu. Setelah berbangsa-bangsa bersuku, maka kemudian semuanya berbeda. Tapi agar kita tidak lupa berasal dari tempat yang sama, maka kita disuruh nengok Jabal Rahmah. Itulah prinsip ukhuwah basyariyah. Mengingkari itu berarti mengingkari ajaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini Islam, agama masa depan, disiapkan oleh Allah. Kalau ketemu ben gak kaget. Makanya orang Islam tidak pernah kaget lihat bangsa berbeda. Orang Eropa tidak pernah diajarkan itu. Makanya ketika lihat orang Afrika, Christopher Columbus sampai di Tanjung Harapan, kaget delok wong Afrika kulit ireng. Wong tidak diajarkan bangsa itu berbeda. Begitu delok wong kulit ireng, lah ngerokok. Kenapa? Karena ajarannya mengajarkan orang yang tersesat dibakar di neraka dan tidak boleh mati agar bisa disiksa terus. Maka kemudian begitu lihat orang hitam dengan rambut keriting, ini neraka. Tembaki sama Christopher Columbus. Untuk apa? Agar dia bisa membantu pekerjaan Tuhan yang belum selesai. Tembaki. Maka kemudian perbudakan dari Afrika sampai akhirnya orang Eropa selalu memperbudak Afrika. Maka ada kisah yang paling tragis tentang perbudakan, namanya Amistad, manusia lambung kapal. Dan di manusia lambung kapal melahirkan tradisi musik Afrika namanya akapela. Dari tradisi musik akapela melahirkan musik namanya jazz. Dari jazz dimodifikasi orang Eropa menjadi blues. Dari blues menjadi rock. Masuk Indonesia menjadi rock dud. Ini ya, ini bangsa kita, bangsa Indonesia melebur ini rock dud. Jadi ini sodik. Jadi Monata, jadi Pantura live musik. Ya itu lah ngerti ya. Lagu ini gala-gala. Wes kono tok. Itu jadi rock dud. Jangan kau tanamkan ikan noda hitam. Itu tadi rock dud. Dong. Kering sudah rasanya. Mana tak terusannya? Betul. Oh keliru. Ya ini orang kiai tak tahu nyanyi, salah. Nek artis tak tahu ngaji ya salah ya rapopo. Nek kiai tak tahu nyanyi salah ya rapopo.
Apa syukur-syukur kiai nyanyi iso, santri apa nyanyi ngaji iso, sampean iso ngaji mau apik nyanyine. Perdamaian, perdamaian. Ya, nah inilah. Itu. Orang Eropa datang ke Indonesia tidak diajarkan berbeda bangsa, maka begitu delok wong Jawa londo dikira anakanmu munyo. Kenapa? Karena kita diajarkan bahwa orang Indonesia turunan munyuk berasal dari Pithecanthropus etmajacensis soloensis. Makanya mereka membantai kita karena kita dianggap anakanmu munyo. Jadi caranya Allah gitu. Maka setelah ketemu dengan sebuah Jabal Rahmah, kita diajarkan Nabi Ibrahim mencari jejak Nabi Adam yang runtuh di atas puing-puing berdoa, Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Loh, ini peradaban berikutnya dibangun Nabi Ibrahim. Maka Nabi Ibrahim ketika membangun tidak boleh dilupakan jejaknya. Bekas telapak kaki membangun Ka'bah kembali disebut Maqam Ibrahim. Tapak kaki Nabi Ismail bermain disebut Hijr Ismail. Bekas lari-larinya Siti Hajar Sofa Marwah, lempar batunya Jamarut Ula Wusta Aqabah. Dan kita mesti napaktilah sejarah itu. Untuk apa? Biar nggak lupa kita ini keturunan Ibrahim. Sebab Ibrahim punya anak dua, yang satu Ishak, yang satu Yakub. Dari Ishak lahir Yakub, dari Ishak nama Ismail. Dari Ishak lahir Yakub. Yakub punya anak 12 namanya Israel, dikenal dengan nama Bani Israel. Dari Bani Israel lahir Musa melahirkan peradaban Yahudi. Dari Israel melahirkan Isa melahirkan peradaban Nasrani. Dari Ismail melahirkan peradaban Islam. Nanti pasti ketemu, supaya ketemu ora gelut, diselesaikan lewat Isra Mi'raj. Mula Nabi diangkat langit minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Haram dari Islam, Masjidil Aqsa di sana ada Yahudi Nasrani. Terus wong Islam dikongkon salat nek ra kenek pojak dongakno kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Maka semua manusia antar agama saling mendoa. Kan itu prinsip dasar lakum dinukum waliyati. Itu kene pengen roh. Mulane wong Islam kudu rukun karo sapa rukun. Lah sakniki petuk kabeh. Nabi Ibrahim membangun peradaban Yahudi Nasrani, disebut Abraham istrinya Sarah. Berasal dari membangun Islam, Nabi Muhammad disebut Ibrahim bojone Sarah. Menjadi peradaban Hindu disebut Brahma bojone Saraswati. Makanya ketika ketemu orang Indonesia Islam itu ya waktu itu ya rada mumet, wong simbole padha. Sing Islam simbole Ka'bah, sing Hindu simbole candi, padha-padha waktu ditumpuk, mumet zaman semono wali sing teko. Di sana ada Jabal Rahmah, di sini ada Linggayoni, di sana ada air Zam-Zam, di sini ada air Gunung Arjuna, ada Gunung Jumpret. Di sana perjalanan suci muter kiri kain selempang warna putih, sini muter kiri kain selempang warna kuning. Setelah perjalanan suci di sini jenengane digundul ning kono tahalul. Selesai perjalanan suci padha motonge sing kene gadri sing kono kurban. Nek wis sujud padha irengi bathuke kene 8 kono loro. Itu mula para wali biyen bagaimana mengkompromikan seperti ini. Maka Islam tadi di sini. Lah saiki bangsa-bangsa sing disebut karo Allah petuk kabeh. Hari ini malam hari ini ketemu kabeh. Maka kalau kita tidak mengerti makna berbeda pasti ribut dan tadi lucu. Malam hari ini wong Jepang teko kene, ning ora teko wonge sing teko mike. Nah ini ora dikeke wong Jepang kiyaine ya kit mau wis molor korokane Kang. Wong Korea ora teko kene sing teko Samsunge. Wong Jepang sing teko speakere, sing teko syutinge. Loh, dalam perjalanan haji wong Yahudi teko gawake pesawat. Akhirnya orang Indonesia yang berhaji bisa menggunakan pesawatnya orang Yahudi. Ini orang Yahudi ngelangi sampean.
Tumpul kabeh malam hari ini, perempuan-perempuan di atas panggung yang di bawah cantik semua. Kenapa? Karena bedaknya dari Prancis, agamanya Kristen, bangsanya Eropa. Ini bedak Salatiga bubar wong beras dideplok ya blonteng kabeh. Teko kabeh wong Eropa teko gawa printer, akhirnya nek ana ngaji ora perlu dekor karek di-print ngono rampung gambar kula ngene ya metu. Semua sama loh. Semua teko, polisi banser podo, siapapun tidak akan kenal polisi nek ana tulisannya polisi banser ya ora kenal nek ana tulisannya banser. Tulisan itu dibuat dari apa? Dari bordir. Lah bordir itu mesinnya teko Cina jenenge mereknya Butterfly. Ya, ini apa sampean? Kiai kok longak-longok golek rokok, sing gaweke rokok Cina, jarum, udang garam. Lha kita rukun. Lalu makanya Rasulullah ketika melihat sebuah kebaikan umatnya hanya satu yang dipesankan, mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikersake dadi apik karo Gusti Allah dikai ngerti teng urusan agama. Khairan itu nakirah, khairan kok nakirah maknane khairan kamilan, kebaikan sing sempurna. Kaapiane menungso mboten sempurna, wong menungso ora iso sempurna. Artine sempurnane apike menungso sebab ana liya. Contoh menginiki pengajian niki apik napa mboten? Apik. Nek pun pengajian niki bengi niki apik, sing paling apik sapa? Kula. Saya ono ta sing apik kaya kula. Mboten enten. Wong Pak Bupati urung taun 2020 wis njaluk maneh kok. Wong iki wong paling apik iki. Ngombene akeh suguhane lho, ana kotak, ana gelas, ana anggur, ana jeruk, sampean nganggur. Lengkap jeneng apik. Kei kursi, kei mic, sak muni-munine ra ono sing bantah. Oh iya, ya dibantah. Kula ngaji, ngrungokno, kula ngongkon nyanyi, ya muni mesti ngene iki. Umpamane wong paling apik ya piye. Loh, tapi keapian kula sing begini iki ketok tidak boleh saya katakan saya yang terbaik, sebab api kula ontene panitia sing gawe pengajian ora ana panitia sing gawe pengajian ya kula ora ngadeg ning kene, sebab ana kula teng mriki ana panitia gawe pengajian. Lah nek wis ngono sing apik kula apa panitia? Ya ora iso, apik kula wong kula ora teko panitiane elek. Lho gek loro wis padu tekan 3 dina ora bakal rampung. Apik kula lho, tapi ngono Pak Bupati meneng-meneng ya panitia ora mlaku ora tak sangoni. Lho Pak Wali Kota ya ngono. Nggih, ya wali kota kan mek ngongkon tok sing ngatur sekda. Lho ora ngeteke. Ngono iki terus sing entekno sapa? Ya ora ono entek, nek wis pengapi-apian kan apik ra iso ngadeg dhewe. Lah dadi apik meneh sebab sampean iki nek melu-melu bahaya. Sing apik kula Kyai, nek kok iso? Nek kula gelem teko, nek kula ora teko sampean cek son. Lho niku ora iso. Kula lho ngene iki, kula dadi apik soalnya disyuting. Si tukang syutingnya ini ya apik. Masih demok syuting ngono iki ya mengarep. Apik. Lha iki lho, mila wong niku apik iki bareng-bareng. Sampeyan lungguh ning kono apik, nggawa panganan dongane Allahumma barik lana. Napa kok mboten barikli? Wong sereten ya sereten dhewe. Kok barik lana karena makanan juga melibatkan banyak orang, sing nandur sapa, sing nyelep sapa, sing gawe sapa, sing masakno rice cooker sapa, sing gawe listrik sapa, sing gawe bumbu ya ora tak ra ngerti, kunir teko ndi, laos teko ndi. Niku diulek nang cowek, sing gawe cowek sapa ya ora ngerti, padahal cowek niku waktu gawe kok banyune kurang diuyuhi, ora ngerti awake dhewe. Ape ora iso ngadeg dhewe, Nabi pun ngendikake. Mulane apik aja mbok akoni paling apik. Begitu mbok akoni paling apik, maka kebaikanmu akan habis seperti paku lepas dari kayu. Begitu paku lepas dari kayu rumangsa api-apian, kayune dipangan rayap, pakune dipangan karat. Iki lho, maka aja pisan-pisan rumangsa paling apik. Apik ning aja rumangsa paling apik, sebab nek pengajian iki sesuk mlebu swarga, mula kabeh sing terlibat ya mlebu swarga. Amin. Ibu-ibu dadi anteng soalnya ono bakul jajan, anake tuku jajan. Begitu bar mangan jajan turun.
Ini umat Nabi zaman akhir, mulai kita harus tahu ke depan ini. Kita harus petuk kabeh, mulai kita awal dipersiapkan Islam menjadi agama masa depan. Mulai ribut, Palestina ribut, Yahudi Nasrani Islam, lo pancen nggone Nabi Ibrahim. Ya mesti ribut sedulur, wong angger dulur iku angger sawah kok ribut mesti dulur. Nek galengan baru tonggo. Ini makanya Islam harus cerdas orang-orangnya, tidak boleh mundur. Maka kalau kemudian Salatiga menjadi kota toleransi, ini sesungguhnya adalah memang dari awal Islam diajarkan oleh Allah untuk mengerti perbedaan bangsa yang lain, organisasi yang lain, agama yang lain, suku yang lain, dan itu bisa kita buktikan. Kita memiliki Indonesia, kita memiliki Bhinneka Tunggal Ika, genderane merah putih, lambang negaranya Pancasila, ganti ya bubar ngono. Nah, engko nek wis ngene iki lak roh indahnya Indonesia amma ba'du. Lha iki lagi mukadimah. Lha urung mulai ngaji ngono nopo. Lah inilah pelajaran dasar. Iki cara sekolah ngono lagi pembukaan kayak mukadimah. Cara nandur pari lagi garap sawah. Lha niku. Maka materi kebangsaan itu menjadi penting untuk dipahami, sebab kebangsaan yang mengajarkan itu Allah. Malaysia pernah ribut bangsanya, bahkan kepengen menang dewe, padahal mayoritas Islam, tapi begitu menang dewe tadi teroris. Akhirnya Malaysia menjadi eksportir teroris ke beberapa negara, termasuk ke Indonesia. Namanya Nurdin Top, namanya Asyari. Malaysia sadar tidak boleh Malaysia bangsanya diacak-acak atas nama agama, atas nama etnis. Maka Malaysia menyerahkan kembali bangsanya kepada anak asli Malaysia, namanya Si Upin dan Si Ipin. Si Upin dan Si Ipin tidak boleh ribut dengan bangsa yang lain. Malaysia nggak bisa lepas dengan ras India, maka Si Upin dan Si Ipin dicarikan teman yang namanya Jarjit. Nggak boleh lepas dengan anak-anak Cina, maka dibikinkan tokoh kecil namanya Mei. Nggak boleh lupa dengan anak-anak Indonesia, bikinkan tokoh kecil namanya Susanti. Amerika nggak boleh malu bangsanya karena gagal di Vietnam, dia bikinkan film Rambo 1 sampai 6. Dia tidak boleh malu anak-anak Amerika dengan kegagalan di Timur Tengah melawan Saddam Hussein, bikinkan film Hot Shot 1 sampai 2. Tidak boleh malu bangsanya gagal dalam terorisme, bikinkan American 12 Strong yang sekarang masih bisa tonton. Amerika tidak boleh malu ketika tidak punya spiritualitas yang ngambil dari Cina. Sebelum bangsanya malu dengan Cina, spiritualitas Cina diboyong ke Amerika, bikinkan American Shaolin, American Kung Fu. Biar nggak malu dengan Jepang, bikinkan American Ninja, American Samurai. Bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam sebuah film The Last Samurai. Loh, ini bangsa. Jepang tidak boleh malu dalam pembantaian besar antar anak bangsa, antara restorasi Meiji dan Tokugawa. Saling bantai tidak boleh diulang, maka anak-anak Jepang diajarkan sebuah kisah sederhana yang dikasih judul Samurai X, dengan tokohnya Rory Kenshin atau si Kenshi Himura. Ini pelajaran bangsaan yang sampean tonton setiap hari. Maka mulai hari ini jangan benci bangsa ini, jangan malu menjadi bangsa Indonesia, karena Bung Karno pernah mengatakan atas nama bangsa Indonesia, Soekarno, Hatta, dan kita sampai kapanpun memiliki bangsa besar namanya bangsa Indonesia. Yang sekarang berulang tahun yang ke-74. Nomor handphone saya 74. Ya kan, ini cocok bisa. Makanya malam hari ini nah ya sing ruwat waktu di istana kemarin, sing mocoke dikir mocoke sholawat ya aku, wong sing ruwat wong nomor handphone ku 74. Ini ulang tahun ke-74, besok 78 ya nomor handphone 78. Ini sampai anak-anak muda sekarang dibikin malu dengan bangsa ini. Sampean banggalah dengan bangsa ini.
Kita yang muslim berbanggalah kita punya para wali, para ulama yang dengan hebatnya mampu mengislamkan kita dengan cara yang sederhana. Orang Arab punya baju syar'i namanya jubah. Di sini nggak bisa dipakai karena ke sawah nandur sama derep. Akhirnya baju syar'i dipotong sama para wali. Potongannya disebut syar'un karena nggak punya ain, punya nyango, maka syar'un tadi sarung. Saruan tadi sarungan. Terus dilinting baina surah warupa antarane wutel karo dengkul. Karena dilinting ono pentole, akhirnya takbire Allahu Akbar nyantol. Makanya kiai cuman Allahu Akbar ngene ta. Wis nyantol. Lah nek sing ra gelem sarungan Allahu Akbar. Kuatir melorot Indonesia. Muka-muka sedaya barokah. Amin. Anak putune wong Indonesia tetap setia dan cinta pada Indonesia, tetap cinta pada tanah airnya, dan kita semua tetap membawa agama kita nanti sampai akhir hayat, dengan anak cucu kita sampai hari kiamat membawa iman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Karena abdul mustaqim. Surah alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sing donga kersane Yai Abdahir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.